Coba tok gagasen lelakonku iki, ra ono senenge susah sing tak temoni. Ngolah ngalih gawean kabeh ra nate ngunduh, dina-dina isine mung kudu misuh embuh. Nyoba nggarap sawah tinggalane wong tuaku, gumunku saben tandur rego rabuke dhuwur. Bareng tiba panen rego gawe medun, kabeh modal utangan ora bisa kesaur. Acur sawah tak dol murah, aku nyicil angkodes. Lagi nyopir seminggu, rego bensine tes. Tarif tak undake, penumpang grundelai. Kerep telat oli, rusak ring sak metale. Oh kere motor ngangkrak neng bengkel ra bisa gel-gel. Rasane uripku mung kari dengel-dengel. Nyepi nang kuburan golek tembusan togel. Nomor ngeblong terus aku tambah dedel duel. Oh gatel kabeh dalan wis buntu, aku nekat bandar dadu. Durung ana sing wudu, keamanan wis njaluk sangu. Ana oknum tentara, ana oknum polisi, bukaan wingi-wingi wis kerep tak amplop. Bareng prairan nyangoni, aku diseret nyang